Ngumbahati lan njaga gunem. Panglimbang 5 menit dina Selasa Pon tanggal 4 Agustus taun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 15 ayat 1 tekan ayat 2 katerusake ayat 10 tekan ayat 14. Ing sawijining talk show mangsuli pitakonane Andi F. Noya bab prakara musik haram jroning piwulang Islam. Kanthi enteng Gus Ahmad Muwafiq paring wangsulan. Sing haram iku saktemene amung siji, yaiku unine sendok ning meja makan dene tangga dempet omah keluwen. Kanthi pratelan iku sacara sinengker asisten swargi Gus Dur iki kersa ngendikake menawa kang wigati jroning ayatan agama yaiku migatekake karaharjaning pepadha kanthi gelem ngeluk panemu selaras kahanan. Disaleh kaya ngapa menawa gunem lan pakartine nimbulake sangsara lan rekoso ya amung muspra dadine. Mula aja nganti manungsa nglalekake nangsip liyan amarga ayatan agama. Sarujuk karo panemune Gus Afik ing Cecala, rikala agama manjalma dadi rangken peraturan bab apa kang ora lan oleh. Kudu ngene lan aja ngono, ndadekake wong ngrasuk agama amung saderma ngayati pakon-pakon alias peraturan. Akibate kejaba agama banjur kelangan jati diri lan roe nanging uga manjalma dadi sawijining monster kang gegirisi. Sapa kang tumindak ora kaya peraturan agama njur dirasani, njur disindir-sindir. Sapa kang nerak paugeran agama njur didenda, disingkirake, disebratake, kepara diukum adhedhasar abot entringe kaluputan. Akibate wong ngrasuk agama marga ora kepingin sangsara, rekoso, dituding iki, dituding iku, apa meneh kudu mati muspra. Pepinginan amung ngebotake ayatan paugeran iki kang uga dumadi ana wong-wong Parisi lan para lituret saengga wong-wong mau kacelatu dening Gusti Yesus minangka wong-wong munafik. Wong-wong mau ora beda karo polisine agama kang amung mentelengi sarta ngukum sapa panerak angger saengga nglirwakake mring semangat utawa roh saka paugeran Toret yaiku tresna asih lan kaadilan. Gegayutan karo paugeran najis kang dadi pitakonane wong Parisi lan para lituret ing tangane wong-wong iku. Prakara najis dadi paugeran kang gegirisi. Sapa kang ana kahanan najis kasingkiri lan kasisi amarga kaanggep ora pantes rawung lan ngibadah bareng wong kang rumangsa ora najis. Sawetara penafsir ngandhakake tular tinulare kahanan najis iki dumadi mengkene. Rikala sawijining pawongan jroning kahanan najis, apa lan sapa wae kang kagepok kasinggol dadi najis. Dene sapa kang gepok apa lan sapa kang wis najis ya dadi najis. Mengkono saengga kang najis dadi ra bisa kawilang. Mula ya tinemu nalar menawa supaya luar saka tuduhan najis, wong gemang gepok singgol karo wong najis utawa barang najis. Iki nimbulake prakara serius jroning sesrawungan. Wong dadi ora tulus anggone sesrawungan, wong bangun beteng-beteng sesrawungan, langsing cetha wong kabutan sanggan peraturan. Paring wangsulan dalam Gusti Yesus marang pitakone wong-wong Parisi lan ahli Toret saktemene kupiya medhot rerangken kurban paugeran Toret kang luwih ndadekake sanggan kasangsaraning umat manungsa tinimbang mupuk kamardikan, kaadilan lan kabungahan. Lan saktemene wosing paugeran Toret pancen ora amung sing cethek-cethek kaya mengkono, ananging kudu ketuk ing jati diri paugeran kang ancase njaga lan ngrembakake welas asih dalem Allah. Gusti Yesus nandhesake menawa kang najisake manungsa kuwi ati lan pikiran ala kang ancas tujuan sarta akibate nimbulake tatu lan kasangsaraning liyan. Macat, maoni,
maido, seneng nesu, ngenyek, ngece, ngerancang ala liyan, dak wenang, sewiyah-wiyah, gunemane atos pedes ncelekit, manas-manasi, seneng adu-adu lan sak pituruti. Prakara-prakara kaya ngene iki kang najis lan bebayani tinimbang sekedar mangan ora wisuh. Para tresna pelem kinasih, saka wasan dina iki bisa kadudut sawijining piwulang menawa ngrasuk agama bawahi mligine agama Katolik ora cukup amung kandhek pathok bangkrong ana ayatan aturan endi sing oleh endi sing ora oleh, endi sing kudu endi sing ora kudu tok. Endi sing marai dosa, endi sing ora marai dosa. Monggo kita sami ngayati hidup beragama kanthi prayoga. Suwaisaimu munjuk, kunjung asung dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci, kados simula uga sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asung dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.